Nggih, Pak. Ampun sedawanten, Pak. Kula rekap. Niku totale 2.375.000 niku per Februari dek wingi, Pak. Dadi niki pripun, Pak? Gaji kula sida ditambahi apa ora? Mek 50, Pak. Ngene Pak Gombloh buka ki kesempatan golek salep. Mpun cekap Pak sak monten niku pun wakeh lek menurut kula. Oh nggih, Pak. Nggih, mengke kula input langsung kula kirim ning jenengan. Nggih, nggih. Waalaikumsalam. Wonge turu ora ya. Pasien. Permisi. Sepada. Masuk, masuk. Tak linggo ya, Pak. Oh. Silahkan duduk. Enek keluhan apa ya? Kok ngawani dom? Apa bar dondom to, Pak? Iki marep tuku salep. Iki jarum gendondomi brutumu lho. Lah kok arep tuku salep iki keluhanmu apa to, Kang? Empane mbeku isik ngene. Kaya enek terindikasi penyakit apa ngono lho tra iki. Kayane nek gur salep ndak mampu, Kang. Mampu, Pak. Salep ae lah. Ora. Lah keluhanmu ki apa to asline? Penyakit apa sebutno? Gatel ki turut kene iki lho, Pak. Wis to, Kang. Iki nek gur salep ora mampu. Mending ngalai rodok larang sithik. Ning kualitasé apik. Ngono lho. Iki berat lho iki. Lah ngantek kaya ngono ki. Gek iki wis suwe kaya ngono ki, Kang. Urung suwe ya, Pak. Antarane 4 tahun ning 5 tahun. Lah kuwi kulitmu praya nglentek kabeh to, Kang. Nek ngletek to urung, Pak. Tapi ndoku melecet sithik. Iki ndahno priye? Wis ngene wae, Kang. Iki salep iki engko olesno ning blok sing mletes kuwi mau. Sedina ping 3. Nah iki nek pengen cuwepet garing kuwi mau sampean kudu rajin mangan iwak asin digoreng guaring. Kuwi sing pertama. Sing keloro kuwi ndok pitik ras apa pitik kampung ya kenek. Ngono, digoreng dienggo maem. Kuwi dirutini. Terus bangsane iwak-iwakan laut barang kuwi. Iwak asin, endok, iwak laut. Piro iki, Pak? Obate to?
Nek obate kuwi murah, Kang. 10.000 wae. Nah iki siji neh, Kang. Nek umpamane engko neng blok warung gone sampean ki akeh gerih ireng. Wes rutine kuwi, tambah sitok kuwi neh ae. Mudah-mudahan